Bapak keprangguling mungsuh Bapak batnyo bentar Bapak kaning aloko alah durung sangun kulumaku dadak ana sadra ana adyaga ning menawa lawan lakuku mara kake kowe ngaku kowe sapa langsung ngendi barang takon aku yo aku Adyabala saka negara ngendi iki mau negarane Wangganapura Wangganapura apa sing sijine Wangganapura sing kiwa Wangganapura kowe sik dik aku mau ngendi Tuk Sudama ah betul bali takon Wadyabala saka negara ngendi aku saka negara kemau ngendi mau jenenge Wangganapura Wangganapura yo dasar kepara nyata sapa jenengmu kowe durung sida ngaku oh iya aku sapa mau ya Tuanggung asaranku sapa sore aranku omongan ora cetha iki ora ngerti jenenge kok bali takon kowe sapa wah takon karo aku iya sore aranku sapa iki sapa kowe sapa ora cetha kowe ora cetha yo ben duwe sedya apa dene kowe nyegat lawan aku sedya aku bakal goleki sing jeneng Semar Badranaya walah dalah nunggal karepmu ngarep ganggu anggonku duwe gawe kaki kuwi sumingkira kok ngarep aku timbang tak untapke nyawamu asemi wani senggeliye senggel ayo padiake bantul senggel sisan padake bieh wani karo aku apamu sing tak wedeni babu apa ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane Pati Musyalena Prabteng alis mati aku Udar yo ya sabato calo
mati ya. Oh, biar mati tenang aku. Aku ning sabetan kalah karo Kongo, kalah karo kene. Mudahnya. Arep bukaman ora sah. Pandhawa tata ganti wisaya Indriyaksa sara maruta Bawana bana marga ana edan parat edan wedhadedah wadhadedah ya to ya ana sak tengahing wana lho nggonku tumuju ana ing Karangan Dempel kaya-kaya ana kang nunggal karep ora usah dadak gokean sahur wus wis sak drowe mati tanpa aran ayo le ngumbar wirang le
Iki mono sing mirsani para her-her. Piye? Kowe arep nyonto sabetane sapa? Rawuh kabeh. Sabetane Pak Kangko, rawuh. Sabetane Om Bayu, rawuh. Sabetane Market rawuh. Umbar wirang. Yang dodol, didodol. Dan tenang lho. Yo. Hai. Lunyu. Minggir aja ning kene. Nggone lunyu Bupakku tahan es teh. Weh, jangan tepuk tangan. Jangan tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan tanpa samira? Wah, sembrono. Kowe dikendeli bengoke le. Iya. Sikut. Ayo, adem. Mungake dadamu kendel-kendel lele. Durung ngerti kondangku. Iki lho. Prajurit nata mendat jenara mentep tinumbak bengkung sirda putung ora tegas tamak kaluning pandesaning Gurento. Sopo? Aku iki prajurit sing Seti Mandraguna. Jangkar Buwiaranku. Sopo? Jangkar Buwiaranku. Sopo sing takon?
jebol limpamu. Rontok gikamu. Jebol cacamu. Mati dan gantian sing tuwa dhewe Mas Angga Karanggede. Nggih Dik Awang. Nggih. Monggo Mas Angga. Wah. Cwangkahang krasa sumpar ayo royok mati tenanan. Minggir! Sikro kang polo tumingal Prang campu samyo matali leratate tileting Dayuang kung manguncang niti bencang
sangat jimijul ladinya nedali nyonyi. Oh, penyarone gawan iki. Penyarone gawan kok Boyolali iki. Oh, iya teh. Kepiye pawartane Wadyabala? Lek wis iki, ayo tabrak dong bandengan teh. Iki Wadyabala ngendi mau aku lali? Ayo amuk Suraprata Jayaprata ora keduga mingkat kelakon ajur kuantamu. Yo wateking prajurit ora wedi kelawan bedhelmu ni. Apa apamu? Yo oh ayo bareng-bareng.
pengumuman saudara gendut. Monggo kula ati gara-gara Dut. Monggo cong wae but, monggo. Menika kita saksikan ondel-ondel. Cong wae Dut. Hea, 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 hea. Ho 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 ya. Ho ho ho. Lingkup. Wancine Kang Gareng, Gong. Ini kesenian apa ini? Gak masuk blas. Lah sing gawe masalah kono kok ya. Wayahe. Wis cetha wancine gara-gara iki doting ngeruk nang mburi iki ya ngapa ngono. Aku luwung kelangan 250 ora apa-apa jane ramayang. Ya wis ora apa-apa. Ha iya. Ngene iki menghina berijasahku. Waduh, ya nek dalam berijazah. Kudune aku lak setarape karo Mas Bayu, Mas Kangko mau. Kaya berijazah kae. Kae? Oh, berijazah lapas. Nang kene rasa buka-buka wati, Oh, Gong. ora. Nek nang isor aku wedi ro kowe. Nang kene tuwa aku Reng, Tuwa-tuwas. tuwas. Ki ajarane apa? Ayo. Apa? Werdekke. Wah, ya. Wis sing dadi wong tuwa. Wah, iya. Dina samengko. Saiki ora engko. Oh, saiki. Bengi iki jan luar biasa. Biasa di luar. Nah. Iki bakso rudal. Rudal Joglo. Oh, rudal joglo. Rukun Dalang Jogja Solo. Wah. Rukun Dalang Jogja Solo, Gong. Rukun Dalang Jogja Solo ya agiki. Lagi iki. Pementasan wayang kulit Dalang Yojo karo dalang-dalang saka Solo. Nek jane diurutke kabeh kuwi nek isih Dalang kuwi isih ana talerane sedulur. Antarane Yojo karo Solo. Sik to nek ngomongke terah aku tersinggung. Lah piye? piye? Lah aku terah petani kok. Wah iya. Lah iya ora ono. Iki ngomongke terah kok aku ora nyinggung-nyinggung sapa. Aja ngomongke terah. Aku kesinggung. Sing baku ngene, bengi iki ngetokke keguyuban lan kerukunane Dalang Yojo karo Dalang Solo. Sing isine ayo bareng-bareng padha
nguri-uri budaya khususnya wayang kulit. Mergo pancen saiki iki akeh penjajah saka mancanegara sing isine bakal jajah ning ora ketara. Contone sing dijajah budaya, kepara liwat agama, mula kudu sing ngati-ati aja nganti ninggal eling lan waspada. Penjajah saiki iki werna-werna lho, Reng. Wah, edan. Wis karo Tro kowe iki Contone penjajah apa, Gong? apa? Contone penjajah ki apa wae? Lho budaya dijajah. Dileboni budaya saka mancanegara kono. Kayata ya musik-musik saka luar negeri. Oh. Dadi jenuh budaya kono nyodo lali karo budaya dhewe. Nek lali karo budaya dhewe ateges lali karo jati dirine awake dhewe. Nah, ngono. aja do lali. Kepara liwat agama. Ngono kuwi. Mas Wisnu ki apa tau rong tau nonton Cong Waindut ya? Lah piye ta? Lah aku mayange nggo musik kok dikira menjajah. Lho kuwi jenenge kolaborasi. Ora berarti ra menjajah. Ora jajah, ora Oh, biasa iya, ora wis. masalah. Oh, hati was aku dikira menjajah. Ya wis syukur ning ngono. Aku kolaborasi. Kolaborasi. Ngono kuwi, Truk. Truk biangane. Ya aja kasar-kasar. Pinang dalem yudane ngrati ra oleh kasar. Aku Gusti Widowe saru kok. Nenek saru oleh. Ning aja kasar-kasar. Piye, Gong? Iki awake dhewe dijatah goro-goro. Mongko tanpa nganggo naskah. Lah iya gara-gara Tanpa kok nganggo latihan. Iki njur karepmu arep kepiye gandeng kowe iki metu sikik dhewe. Arep kowe iki karo gareng tuwa. Gareng ning metu sikik dhewe kowe. Nah. Kudune kowe sing miwiti. Terus Sik, metumu lewat ngendi? aku metu liwat mburi. Oh, ya wis ning ngono padha. Tur gampang ora metu. kok aku. njaba wae apa piye? Iki panjenengane Gusti Yuda ki ngersake Apa? Gembira Loka. Oh, ki mau. Wis Mau, gara-gara weh. kan muni meneh. Sumpah. Liyane ora kuwi. Tenan, Gong. Lah mau wis mosok ping pindho. Alah saiki ki awake dhewe ping pindho wae angel. Oh, dadak ngenteni 3 dina pisan. Ayo dobati kene kale. Alah obat apa? Iki mau tenan iki semelinge Mas Catur banyak iki mau Gusti Dewa ngersake. Benyek. Oh, benyek. Ngersake Gembira Loka meneh. Ya wis gembira loko ayo. Ya dibukani kowe reng sik wong tuwa. Wah, apik iki mesti Gembira Loka iki. Wis kena gayeng. Ayem. Yakin. Wingi dolanan tibu. Neh. Kowe lagi iki serius e. Aku ki nang kene iki ragat e mbok do dinut to. Yo, Iya. nganti gandenge wayang aku. Ayo. Kowe gadeke wayang to. Wayang. Adiwene kuwi. Ya wis melas temen lah. Lah ya wis isane ya kuwi kok ya Mas Bang Maling.
Ayo, Hantoko, Awito. Oke, Sun, yo. Wah, lakae. Lintange Pandraina maratan dan niwos bangun enje sumamburat bang-bang wetan hamadani jagat raya wancine punapa niki wancine jago keluru umyong swaraning satumungguing bandera Walah tala. Somanik jati ning urip kang truging tagat. Yai Patih Hantoko lan Hawito. Ana dawuhmu apa Koko Prabu? Ana dawuhmu apa Sinun? Suwe nggone padha lumaku saka Praja Wangganapura nganti tumeka ing Karang Kadempel kene. Lakune awake dhewe kepapak mungsuh meneh. Ji, piye kan? Kok perang meneh to? Aku sore mangkat mau sing tak incim ki wong wedok-wedok. Bareng teko kene kok tempuke wong lanang iki ketemune ya mung ngocok budaya. Lah iya. Aku melu bos iki jane aku wis megah. Jan. Lah iya. Iki mau ya wae dhewe nyimpang dalan, Kang. Mungsuh Praja Tuk Sudama saiki papak meneh. Ditakoni wae iki sapa? Yo. Satriya gedhe dhuwur ngaku sapa jenengmu? Saka ngendi papan maning ngagelah ngadeg ngakelaku? Ana pawongan telu mancing lalakan Ngamarta ngaku sapa? Dalan rupak sudik kedisian. Ya, aku Prabu Surahantaka saka negara Wangganapura. Aku Patih Surahantaka saka negara Wangganapura. Aku Prabu Suhantaka. Iki kok beda-beda tempuk-tempuk to iki nanti. Iki gawe jeneng kok angel men to Pak Toro. Ora kere aku uga Senopati negara Wanggana jenengku Prabu Senopati Surawita. Aku adine Kakang Prabu Handaya lan Hawita iki. Ragile Wangganapura iki ya aku iki. Bagus dhewe ya aku iki. Iki do grudukan apa arep do njaluk urunan 250? Hai sakarepku. Ngaku sapa kowe? Panenggaing Pandhawa Raden Werkudara Bratasena. Weladala Werkudara. Singa. Werkudara kok singa. Kowe iki karep apa?
kabeh tumeka Karang Kadempel. Hei, Werkudara, endi Semar? Endi Semar? Sing ngaku pamong ing tanah Jawa. Yen wis ketemu arep apa? Arep pateni tak dadekke tumbal kanggo nambani pagebluk ana ing negaraku. Negaraku bakal mulya yen to bisa mendhem Semar minangka tumbal. Luwih-luwih wis ora ana gunane Semar kuwi ngembani para satriya tanah Jawa. Tundhone apa? Tundhone apa seprana tekan sprene para kawula mung padha nemoni sengsara. Kuwi kabeh mergo Semar isih urip ning alam donya. Bener. Endi Semar? Sik jare momong Pandhawa gawan mrene tak beleh. Tak beleh sirahe, tak kokok kowe getihe. Parat. Ratu geblok. Jaluk mati, so materi Semar yen wis rubuh ateke Werkudara. Wah, nantang perkara mati kowe Werkudara. Oh! Oh! Ayo, weh, kok kapan aku weh? Wah, mati aku. Waduh, waduh. Waduh.
Ya aku meneh sing kon maju. Wah! Aku diprank ini. Oh. Wah. Ah. Oh. Tanpa ono pengabar aku.
Panyata sasmita gaib gumalaring dadi jangka sapa wae kang nganti hanto pituduh yati maragining gesang rahayu yuwana tanis kala tan mingerke blating widi pekat-pekat hanya kati paning kodrat Belak gagak ugak sak ndulita mel. Ndaraku tok apake. Iki Semar iki. pateni Kang mumpung ana ngarepmu wis kesuwen rasah kakek ngomong dadi bres ngono suwen iki Luputku ki apa? Lah kok arep mbok pateni. Semar. Kowe kuwi ora pecus minangka dadi pamong ing tanah Jawa. Cabar kabeh tanggung jawabmu ngomong raja, satriya lan kawula tanah Jawa. Olehmu nunggoni tanah Jawa kuwi ngaku dadi abdi ning satemene mung kepengin entuk kamukten. Disubya-subya para raja satriya saka tanah Jawa nganti lali purwa duk sina saka tanggung jawabmu ingkang satemene njejeke bebener ing tanah Jawa. Aku antuk wangsit ing Jawata. Donya iki bakal tentrem kalamun kowe iso tak sirnake saka alam donya iki. Lah kok gampang temen. Kabeh tumita ing jagat iki duweni jejibahan dewi-dewi. Perkara arep mbok tutuh aku mung golek kamukten urip ning donya. Ya wis dadi bejaku ngopeni marang wong kang utama. Kowe kabeh apa padha meri ora iso cinaket karo tindak kang utama. Kakang Antaga karo Bilung ora usah melu-melu dipengaruhi karo wong sing kawit biyen duweni watak srei drengki. Senengane njaluk dhuwit 250. Terima-termakno jejibahanmu. Jejeke bebener ing tanah Sabrang. Manik Maya, yen kowe kepengin dadi pamong tanah Jawa lan ngabdi para satriya tama, ora susah memba warna ngono kuwi. Nembung wae apik-apikan aten karo aku, ayo ijo lan nggon nek pancen kowe kuat nglakoni dharma kaya Wismaya. Badar jatine wujud. Semurire eko balik Titiyane Gandayani Trisanya Purnama Sasi Kakang Semar apa guru ulun minta pangaksamamu ya Kakang. Hais biasa kulino Semar aku njaluk pangapuramu ya Kakang Semar aku juga minta maaf ya Kakang Semar aku maaf aku kilap Kakang Togo karo Bilung reka-reka dadi satriya barang ki mau keneng apa
Oh ya, aku ku mung disambati karo Manikmaya mumpung lagi selo ora ana job aku ku ya mangkat ana. Ya, saya timbang gabut di rumah begitu. Wong harian saya ya cuma mancing. Ya saya ikut saja, ikut Kang Togok itu, mbok menawa iso entuk sandang badhok. Kakang Semar, sejatine ulun antuk dawuh saka kaki Sang Hyang Wenang supaya neter spirata anteping darmamu ing tanah Jawa. Nyatane ulun bisa mesthekake kalamun to dharma kita Kakang Semar tinumune tansah lair batin mudhakake uripe dienggo rahayu ning tanah Jawa. Jeneng kita Kakang Semar tansah dadi penyangga menawa ana rusaking janma gedhe-gedhene rusaking jaman. Kakang Semar welinge kaki wenang hayo kendhat anggon kita Kakang Semar minangka jejering sanggan tanah Jawa. Ulun minta pamit makayangan ya Kakang. Rahayu sagung dumadi. Sungkemku katura kaki Sang Hyang Wenang muga tetep teguh nggonku dadi sanggan ing tanah Jawa ya Guru. Aku pamit ya Semar. Aku juga minta pamit ya Kakang Semar. Guru Nanti tak Togok. tunggu di Solo Kakang Semar. Oh iya wis Guru Togok bila nderekke kasugengan sewang-sewangan laku nindakake dharma. Oke Kakang, dadah. Muah.